Gorong-gorong kan gitu Mosok. ya bisa ya dosen gawat truk ini ya Masa kecil. pasti tempat mulai Isi soalnya setan. Isi sa. pas mulai kok pabrik mampir Jadi kan itu sumurnya ning kono to. Isi bul ya sanyu. Kuat ya. cici banding ini kita cici banding gede ya hanya ramili aku cara Di hutan wilayah Bluro, Bro. Jawa Tengah, Getas, Jawa Tengah. Banyune nek sine. Tok banyune bae. Wayam mana ngene iki. Kok campur ya tebune tebu ireng, enggak tebu ijo. campur kok sebenarnya kuning Gem. saya ngarep yang gampang bulu tadi Mosok. bari dicek cep nenek cep ha Lagi ngene mbok pohku. Lahan tebu. Tengah alas. Iki tebu Sri iki. Wilayah ya aku rene wis 5 tahun dulu gak bulan rene biyen zaman kuwi lewate ndi Banjarjo dalane rong aspalan saiki wis dicor malah wis dicor. Yen tak kene yo ana sing leo yo ditebakne ana anune tak kene teh le kowe wis bar tandur apa maksud iki arep panen anu berdiri yuk ya panen ono berdiri aku yo lagi umur selapan ini tandure aku lagi umur 8 yo alhamdulillah wis bar tak semprot oga maton regane panen apa tadi panen apa parimboh ndek ben pas-pasan ki yo an aku tuku nih lho Pak nih aku tuku ndek ben pas-pasan yo an pas-pasan
Terus ki yo wis duwe rompes kae. Ketone telu loro sing saiki. Tiga dua. Ono tiga dua. Wis ning ngarep kok iki, sing ngarep ae. Terus nang ngarep. Apa-apa. Ora, Pangan itu pangan apa? Terus nang ngarep. Wis delok. Pangan ngarep delok. Anu dolan-dolan ngidul kono. Gede tri. Oh iya, nek lagi dhewe ndak kono. Daud. Daud. Lah aku pas buah rono ya to terus kono panen aku ning kono ki yo nyewangi nek paring tak tadi kabeh. Daud kalau ini Daud kok. Kono. Ini tebu akeh, tebu akeh. Daud kono. Ini Daud lah, nek tambahkan aku. Ya, bolo wis cukup engko ae. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya Nambah masuk. Masuk lewat. Mbak, Iya gedang selita, gedang apa? Gedang mentah. Adalah pasung. Lah kuwi lho Apa? pas ben yo nyulo ya. Sing tak Pak Endel anting sumur kuwi. Nek sing gaon ki ora mbuh wis ora ngurusi. Ya aku mau. Apa ya oke gedange, Bro? Apik nek Dodo apa yo? ya nek ya sak tunjun ya 20 15 kuwi. Aku ndun. Nek sak tunjun. Wis ben ora wis les, wong kowe ora kanggo apa-apa wae. Alah gone june yo kaya ngene iki. Apa? Sapi dibagi ben ya apa lho kalau? Jomben. Ya dek biyen alang-alang. Lah iya lah, Allah. ke Indonesia ora. Indonesia apa ora iki? Dek biyen yo alang-alang. Indonesia Raya apa ora iki? Mas santai lagi ya iki ya. Malah sapa wi? Kok gak sampe nyari gini? Seminggu ngono kok. Turu kene ya, Dok. Ya insyaallah bijing mawon. Kowe nek pengen nggowo apa nggowo. Lah wes omah ra blonjo mbokku. Tenanan iki, Mbok. Yo. Ora yo gone yunge yo ngene iki kok. Yo. Dikucing. Kutir. Ini sapa iki? Belum gaji iki. Ya dulure. Ayo baik ya. Ayo baik. bagaimana saya ayuran untuk Ayo bakal lama ini ayo. Alah. Korban. Lah wae ana gene apa nanti cae zamane. Apa? Ana jago kecil cemplok gini kaya. bakung bakar. Nah. Jago bakar. Bakal lho. Bakar ya. Obong mbah cemplung geni. Nek kok bumbune ya. Oke. Mulai pas. Iya kok. Lali ya. Mini. Iki mbah Meda iki teko pasar wis. Sabat iki. Sabar. Masa Alah. iki tok lese engko tak gendong. Ben ro gendong putune ora tau tedak enek bocah cilik kok. Ya. Mendung bolong, cuacanya mendung. Suasana pedesaan asli. Mendung. Hmm? Mau ini. Apik kah? Kumur-kumur. Hmm.
bablas. 12. Bablas. Ini kan kita kan sering mantan ini lewat sini gitu kan. Sopo? Gede anu ngetika kan. Kali kangkung. Lu gak kayak lagi. Sama tuh kene. Lah lah. Kok ini podo ya? Gak. Dikawi iki lho. Coba ngundengan ae metu iki. Ngalah Ayo wae. jembatan iki to, Po? Iya ya. Terus bari nggo nganan, Iya, iya. terus nganan neh. Kakek iki adoh sih. Di kono lho, Kok dadak. dilewati neh. Dilewati. Kamu cocok lah. Iki ngiri, nek nganan Bandar Joy. Yo, betul. Oh, lah kene kita ngomong. Mungkin yang kita ini udah balik, tapi tangan kan minggu ini ki. Jadi kita nih ngawi. Oh, ini jembatan ini ya, bener ya? Iya. Oh, ngomong nggak ya? Betul, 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 betul. Oh, itu kayaknya jauh-jauh ya, deh. Harus sama kayak gini. Udah capek itu. Halo. Yo. Ini.